Salam penghormatan kanggo Bapak Ibu tuan rumah Yowation sampun dia ketemu Kak berangkat. Aku ngedum-ngedum nanggo terima kok. Ini apa gini kan? Berapa ini tadi? Hei, wadon alon-alon wadon yo. Toes, yes, boy. Hei wadon, memasuki season hangkawitan wadian yo. Munyer-munyeron nyirik-nyirik kok kaya jiaran riko nyipaki wadon yo. Aja lali njaluk donga pangestu ana ing Bapak Ibu tuan rumah wadon, muga-muga paringana sehat terus ya wadon. Matur nuwun sawerane ya mbok ye karya ya wayu diandrungi wadon kaya diandrungi sing ana ing biyen wangi kono wadon. Wah Minggir. muga-muga wae paringana laris, paringana rezeki lancar kanggo nyawen mumbyake ya mbok. Matur nuwun. Wadon dilanjut sesen hangkawitan wadian yuk. Munyer-munyer nyirik-nyirik kok dari atas kepala turun ke pundak turun ke okong ya wadon yuk. Berangkat. Ayan maning ambikan ulung wadion diandrungi karya ayu ya. Sok anake sapa ki mbok kira-kira ya mbok. Dilanjut maning sesen hang nomor loro wadion ya. Nyirik-nyirik kok mubeng-mubeng ana ing taja kene wadion ya berangkat. Diandrungi kadung mesem kari manis yo wadion. Dia harus dipacar betul ini ya. Dilanjut maning sesen hang nomor 3 wadion ya. Matur nuwun kanggo Bapak Ibu tuan rumah hangus maringi sangu wadion. Yuk berangkat.
wadyan kari manis kadung mesem rika ya dilanjut sesen hang pungkasan utawa hang nomor 4 ya wadyan mulya ingkang diange dewek-dewek muga-muga biyen slamet saka umyah ing ana alangan paran-paran ya wadyan ya berangkat awas awak yo ngerti kelakon yo wadon oh Jangan